Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa safina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yuk gayu berobane tanget sing simpel sing gampang dijawab. Nggih. Yuk jenengan kepengin sing adeg napa sing ngeruk? Kepengin sing adeg kenceng napa sing ngeruk blungker? Sing adeg lenceng. Ora ana belak-beloke. Boten. Oke, berarti nyuwun sing lenceng. Oke, ada nyuwun sing lenceng, kula tak jejeg lenceng. Ora obah, ora krisik, ora moni, ora apa. Nyuwun sing pripun? Nyuwun sing pripun? Lan ya wis. Video. Tuh kasus. Oke. Pripun nyuwun sing ngadeg. Akeh kowe. Wis jan. Pun nyuwun sing lenceng. Iki ganti kari mas-mase. Mas bro. Pak. Yes, takon. Nyuwun sing suwe apa sing segela? Nyuwun sing suwe. 2 menit ben blungker. Suwe. Oke. Pun takon maning. Bu, nyuwun sing dawa napa nyuwun sing cendhek? Nyuwun sing dawa. Waduh iki sing dawa. Mulane bujang-bujang seneng minum jamu beda dawa. Wong wadon iki sing dawa. Ora gelem sing cendhek. Alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para hadirin, para jamaah sedaya kakung putri ingkang kawula mulyakaken. Niki kula dipun paringi wekdal dening panjenenganipun Ustaz Fathul Amin. Sing waune dongeng dalu niki nggih niki diisi kalih Ustaz Abdullah Nur Fattah. Lah, wau setengah 7 nek boten lepat niku kula WA. Jene Mas Amin Ustaz Fattah niku mboten rawuh nek jenengan saged jenengan dugi wonten teng majelis. Kula mboten jawab mboten napa. Nggih. Wong jenenge badal niku berarti genteni. Tak pikir disit. Wong genteni kan kudu dipikir disit. Kira-kira sing digenteni kuat apa ora? Kalau nggih
niku jenenge badal. Genteni. Biasane genteni nek boten kuat mestine lebrok. Nggih. Kan ngoten niku nggih. Kula badal niki nggih genteni Ustaz Fatah. Tapi moga-moga barokah manfaat Allahumma amin ya robbal alamin. Mas, yuk, Rika tekan masjid kene, yang ada apa? Niate badhe nopo? Naos, ngaji nopo ngaos? Pengajian nopo ngaji? Ayo, pengajian apa ngaji? Mas, jawab sing kenceng. Ngaji nopo pengajian? Ngaji. Takon ngene. Yo, ngaji nopo pengajian? Wis, diwaca Quran dhewekan nek bali. Niate nopo? Berarti niate pengajian. Dan beda. Kowe gaya tok. Ngaji pengajian ora ngerti. Ngaji kuwe nek rika nyekel turutan, nyekel Quran, nyekel kitab. Ngaji derek niku jenenge siji. Tapi angger pengajian kuwi sing ngomong wong siji sing rungokken apa kuwi jenenge Nah, mulane jenengan dalu iki dijak kumpul kalian rombongan grup Hadrah Ahbabul Mukhtar wonten masjid mriki niku dijak sareng-sareng pengajian ben atine pada bombok ilang penyakit. Allahumma mergane nek kula jenengan ora seneng karo pengajian kuwi penyakite utuh. Penyakit sing manggon ngopo? Penyakit sing manggon wonten ati. Tapi nek jenengan kok seneng demen ngrawuhi pengajian sing ngeten iki, insyaallah panjenengan atine dikuras nggih, penyakit ilang dening Gusti. Penyakit napa wau? Penyakit ati. Ana penyakit ati sing paling medeni niku sing arane penyakit hasud. Penyakit napa? Hasud. Lah sebab kok duweni penyakit hasud kuwi mikine keprimen. Sebab mikine duwe rasa iri. Napa duwe rasa iri? Nggih. Wadon iki biasane sing seneng banget irinan nggih. Contoh derenge. Oh. Ora beda. Niku nek wis iri kok timbule kowe duwe rasa penyakit hasud. Sing bahayane ngeten. Nek ana wong arep mangat pengajian kowe dhe hasud. Kowe sing paling gila iki. Pamane sing arep hasude sing tukang hasude ustaz. Nah, lu bilangin mana pengajian di Babul Mukhtar mana kena kegiatan rutinan malam ahad lagi ada baparane
urusan mangkat ben konslate kang bocah 5. Lah kuwi jenenge apa? Hasud. Ana maning kaya sore kaya ana pengajian ning kalangan ada pengajian aja perintah ya ngomong pada sholat ngomong pada sedekah ndak siki nek pengajian ora perintah kaya kuwi perintahe kon apa nggih wong jenenge pengajian mesti perintahe maring hal-hal maring perkawis ingkang sae akeh ya pengajian ngongkon wong rika-rika kabeh kon eling maring Gusti Allah. Napa kon eling karo Gusti? Kon selalu zikir maring Gusti. Innal ladzina qalu rabbunallah. Siapa sing gelem eling karo pangeran dengan sebutan ngerteni bahwa kula panjenengan iki pangeran Gusti Allah niku Gusti Allah niki ngutus maring malaikat ngutus maring malaikat malaikat tekani kae masjid Karangmuni ya direne malaikat kula kondo kene teng masjid Karangmuni niku kenapa direne malaikat nggih matur dhateng Gusti Allah iring-iringi kae wong-wong sing lagi pada rumpuk-rumpuk lenggahan bareng diiring-iringi kae wong semana akeh niate kepriwe jirene Gusti Allah terus malaikat rawuh wonten tengah-tengah kula panjenengan malaikat nyatet nggih nyatet sing lagi dolanan HP catet sing lagi noting catet sing lagi direnai nyong catat sing lagi atine merengkel deng suwe temen ki jam 10 ora bubar-bubar catat kabeh tapi malaikat nyatet maring amale kabeh sing bener-bener sore niki pada mantep nggih pada mantep eling kalau pangerane pada sareng-sareng mau sholawat mengko tunggu keberkahan Gusti Allah kuwi arep turun nah kan Allahumma amin lho sing mangkat rika kok sugih nguri sing ora mangkat paling sugih kan klereban rika tenang bae nggih tenang mawon nek rika wis bener-bener ngaku pangeran bahwa pangerane Gusti Allah wis aja rasa kuatir napa sampun rasa kuatir kabeh arep dicukupi dening Gusti Allah penting selalu eling karo Gusti nek ana pengajian ayo dukung dirawuhi nek ana sholawatan ayo pada didukung ayo pada dirawuhi nggih ngoten niku kepengin sing wiridan gampang eling karo Gusti Allah tenang diamanah gede amanah iki nggih hafalane gampang kok dirokna nggih Allahu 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 Allah Allah Allah. Ya, ya wadon sing lagi nandur pari
ngesuk panen ngapeni karo Allahu. Praktek wadon. Allahu dadi nyorika ayo padang latih atine nyorika diilangaken maring penyakite. Carane siji kowe mau kudu seneng maca sholawat kanggo Kanjeng Nabi, terus atine selalu diisi zikir karo Gusti. Dah zikir sapa? Zikir niku kathah. Nasi maca subhanallah nggih, ana sing astagfirullah, terus ana sing la ilaha illallah niku zikir. Nggih, dadi sing paling enak niku dilakoni ning ngendi bae, niku nek atine nyorika lagi kosong diisi karo sholawat. Niku penak nggih. Wis karo gampangane wong wadon sing biasa nyambel ya karo sholawatan nggih. Sholatullah salamullah ala toha rasul. Nah ora pinter kuwe ya karo bahasa Jawa sing jaman kumiyen nggih, sing wong aran muni sing padang lakoni nggih. Ana sing eling nayong rika kowe wong aran muni sapal kabeh jamane rodat kae sing lungguh kami sekalian, terus apa sing apal merapal muatan siapa kae sing ben seneng nonton, sing terakhir minta ampun kepada Tuhan, sholat sembahyang ngapa penglebur dosa. Mulai sering dewasa gue apa gue nggih, sing sholat sembahyang penglebur dosa. Wis balik mau maning amalan sing kepenak kanggo ngisi atine kula panjenengan sedaya iki ning ngendi tempat olih niku maca sholawat. Sing penting siji aja karo ngising siji tok niku olih maca sholawat karo ngising ngubah. Wis karo napeni oleh, karo ngarit pari oleh, karo gebyong oleh nggih, karo lagu-lagu oleh, kalau ngidur selawatan oleh nggih. Sholatullah salamullah ala ngidur mari ala toha rasulillah. Penting ada seron malah orang gila itu tak cilik nggih. Oleh sholawat iku diwacane di bae oleh kanggo ngisi atine nyorika kabeh ben atine kowe tentrem kaya dene tanduran iku disiram nggih ben aja asik garing. Lah siki anggere tanduran garing kok akhire murang kaya rambutnya kaya murang jepras. Tapi nek disiram kok dadine subur. Lah kaya atine nyorika kabeh nek sering disiram karo rohani insyaallah atine subur. Lah sawise subur mesti demen maring Gusti Allah
nggih diperintah dening Gusti Allah nglakoni salat ya mesti gelem, kon nglakoni ngaji ya mesti gelem, kon maca selawatan ya mesti gelem karena atine wis subur. Napa nggih? Lah niku kuncine nggih. Iji. Lah kuncine ben nyorikake oleh berkah saking Gusti Allah, oleh segala sesuatune hajate nyorika dijabah dening Gusti Allah, ya kuwe kudu akeh-akehaken maca sholawat. Wong donga bae, kuwe angger ora diawali karo sholawat, dongane ora dijabah. Nggih, mulane sadurunge donga kudu akeh-akehaken maca sholawat, akeh-akehaken maca istighfar, nembe nyuwun karo pangeran. Nggih, insyaallah diijabah. Nyuwune sing temenanan, ya Allah, iya makhluk panjenengan. Iya gawane panjenengan Gusti. Iya wis bener-bener yakin bahwa Gusti Allah, bahwa panjenengan wonten. Kula nyuwun duit Gusti. Mesti duwehi. Sebabe wis yakin, yakine ora setengah. Niku yo memang bingung aduh yakine temenanan kok. Lah utange akeh ora udut barang wis latihan yakin karo Gusti Allah dilalah ngesuk ngisi pengajian yang belik insyaallah ngesuk ngisi pengajian yang napa Tegal insyaallah. Lah niku sebab napa? Sebab berkahe maca sholawat. Nggih, mulane nek anak rutinan tiap minggu wage ayo pada dihadiri ben oleh berkahe sholawat, ben aku dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, pindah malih nggih, monggo. Nggih, nek enten kegiatan wonten masjid niki kula nyuwun tulung dumateng panjenengan sedaya, ayo sareng-sareng pada ditekuni, ayo pada sareng-sareng pada didukung, pada dirameni ben inyong kabeh oleh berkah saking Gusti Allah den ilangaken penyakit Allahumma ditohaken saking bencana Allahumma ditohaken saking fitnah Allahumma ditohaken saking kezaliman Allahumma diberkahaken kemakmurane Allahumma dadiaken desa-desa sing penuh keberkahan Allahumma. Nomor 1 mau rukun nggih dengan nggih. Nomor 2 ben napa keberkahane Gusti Allah diturunaken niku nomor 1 ayo pada dijaga sing jenenge kerukunan Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga kepilih enten manfaate enten sing sae nggih saged dipun tiru dening panjenengan lan kepilih enten sing perkara-perkara sing boten nyenengi dhateng panjenengan ucapan kula nggih sampun dipun napa lampahi ngoten niku nggih kirang langipun saking kula nyuwun agung pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.